Wih, bagi-bagi nang kadang PT ah. Wih, bos. Untuk apa PT apa, Bos? Ya ngendok terus lah. Aku jaluk sekilo kene ndok e. Sekilo. Heeh. Alah, tapi nganu. Lah kok topat api jo cepet kok malah sat-sat kok malah. Priwe yo? Lah kok malah pri-pri kok ditukoni kok malah pri-pri we. Ya wis ditarikin sih. Oh. Lah kok pitike lemu-lemu kaya sing gablek ah. Iki lagi, iki bocah kok ora rene ya. Asu teman, suwi temen ah. Lemu teh kok yo. Caleng teman bocah kok. Cok, mana di cok? Ayo nyong nang jero kamar to. Priwe to? Ora yo asu kowe malah jero kamar wong dinteni ndoke kok malah. Omongi dino iki ndoke wis cukup bakul kok. Ya kowe nek gelem kuwi dinteni kuwi sesuk-esuk do ndok kabeh. What? Olah yo encen matamu ki sembret teman kok kene dirubung lembut ket mau. Omongi wis cukup bakul kok. Ayer. Malah wis bali. Kamu sepan lemut.